Tirapi dhewe. Kowe dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang kepareng Bir kita. Ayo ayo jumeneng ya, Pak. Ayo, seperti cah. Yo. Hey. Oke. Selamat malam Mbak Bir kita. Selamat malam ya, Mas Dodo. Lama nggak jumpa loh ya. Sorry bro, codot ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman dulu ya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya? Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang weh. Dan aku kangen karo sampean. Aku ya kangen. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik pironku tak benakne sik. Tak benakkan apa gimana? Tak benakkan apa gimana? Oh, enggak. Iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Bir kita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah sehat toh, nggih? Sehat Mas Akbar. Ngopo to kok suwe-suwe? Sama ini ngopo to kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Bisa iki. Mulane to dadi wong aja keminter, kemijilen. Lah, Cek Bir kita ya awal. Ya Allah. Telu. Aduh, Mbak Bir kita. Mas Akbar. Aduh. Hei. Kowe dan. Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo-karo bagaikan kodok merindukan kamu. Bos aku. Dik Bir kita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol? Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh. Karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan apa salahnya to, Mas? Kalau enggak mengucapkan Bobi kok donga kabeh lho. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib berhak mendoakan. Kita itu meminta. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusane Bakle sing gitu. Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lah wis dilakoni. Endi? Iki lagi apa mau? Menghibur. Ya iya kuwi lagi menghibur, kita menghibur ya Mas. Ya Allah Mas Dodo. Yes. Soseweger. Nyapa kok nyoro-nyoroin kok apa? Kok iso nyoro-nyoroin lho? Lan jagane nak omah. Yo. Contohnya aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dik Bir kita. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo? Boleh apa, Dik? Umpama aku ra duwe bapak, sampean arep dadi bapakku Mas Aku Dodo. kan bakal dadi bapakmu Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok goleki sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Ya. Loh lah geblak. Sampai goblak. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Pola jan. Kesana. Kesana sing kendang lho Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Wis saking menghayati peranku karo peran Mbak Bir kita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku ora duwe asu. Bener toh? Mau kowe coba. Ngene to. Ya, ya. Dik, beri kita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu.
Aku bakal siap jadi ibumu wong ayu. Mas Akbar. Dalem. Apa? Mas Akbar. Upama aku ora duwe bojo, Aku siap 24 jam jadi bojomu. Iya. kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Aku siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Gereke urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak, lho kok kene asu. Komet dadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngriket diatur. Ya karek tikuse. Butuhku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Eh? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tuh, tikus munggah. Terus munggah? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus Rono lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Kene wis seru. Monggo Mbak nembang, Mbak. Ah, dirayu sekno. Hah? Dirayu sik jajal Mas Komet Mas Dodoke pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, iya. Ngono. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki puncet deh. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampean kok mau sing lagune cintaku hanya kamu. Iya. Siap. Siap, Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Berjiwai lho, Bir. Kudu berjiwai lho. Lu cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, sing kaya mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing Oh, iya. Wah. Tangan aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus ayo. Terus suara ki lho, yo. Iya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora atok keliru. Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek. Enek Ilat ilat belet-belet. Ora gelem aku medul lho. Ah. Aku medul. Mbak Bri kita sih, Mbak kita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ilat. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Kenapa nih? Mbah moro-moro kroso. Kroso piye? Kroso mak trenyeng. Coba iki persindan Ya harus kudu iso dicoba. kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari teknik sini Dari dari sini, Mbak Bir. Sinta. Ayo. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai ada. mic. Satu-satu. Iya. Pertama, pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat Contoh lihat nih, contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sapa? Ulo Lah. sapa? Berarti kita harus menghayati. Menghayati, Ngono betul. kuwi. Tes. Dicoba. Satu-satu. Anu, Mbak Bir. Ayo. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Di zoom, Mas, di zoom. Dijum. Bentur. Menti zoom, ayo, siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. Cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ngene, samene. Mengisor. Lah. Oh, kejauhan jarake. Iya. Ayo. Ke bawah. Oke. Ayo. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis oleh rong ilat. Iya, terus. Lerek. Derek. Ayo, Ayo Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik. Api wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya. Ciralu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Betul. Kuwi apa? Pokoke sapi bengah. Apa iki, Mas? Sing halus to, Mbak kok. Karena kok usah angel men. Model kaya
Gilani piye sampean bayangane elek mari kok. Kaya ngelilir. Wah, Geser. Mbak Esti. pakai mic sayang ya. Pakai mic, Mbak. Mat. Sin. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan, totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap 1 2 3. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yo. Cintaku hanya kamu. Merah. Wes ngono ya. Cinta merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik pengapik. Sekiranya 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modele ngerangsemi apa kowe? Kowe kok ngerangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas Mas, di biji Mas. Ora pengapesanku ojo. Nyamut aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Nah, aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas kancamu tulung ana. Oh, ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Kok iso milih lho. Berarti wis cair lho. Saking cairnya metu kok kuping. Wis ya. Ije loro e. Wis kandek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil wis ngene semua. Wis aja ngrepoti wah. Ayo ngawi. Geser. Ngawi. Klara. Ya Mbak Yovika. Ya Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa wah, Dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ilate. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Kok sampean? Hangat kuku. Ilaten dilate. Dilate. wis. Ilahnya apa? Wis gak wis. Ya ilahnya apa wis iki? Piye? Siapa? Kakak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Gua tak kono. Yang terakhir iki Terakhir. masih duwe. Ayo. Sampean ya kudu Iki adil. sing ngetes iki. Kowe dhewe kentas. Ayo dites Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lah kuwi justru daftare sing dana sabratan kuwi. Punjere. Tapi carane aku mbek diwara. Waraono Mas. Cintaku hanya kamu. Keturan ta. Oke, larasnya Semarangan. Larasnya dhuwur Semarangan. Sak meneh-meneh iki gampang keturan. Ngono lho. Baleni. Ngono copot. Baleni Nas Baleni. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wes ngono gak ya wis to, Jekane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nebang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, Mbak pilih enten pamundutan Pak Dalang. Niki bebas, Mbak. Bebas, Kita ning, tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oke. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam no Dalang. harus no wajib no. Kagem para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Jempol. Nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalang. Oh ya, dari Australia Amsterdam, nggih. ya. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih wow. Iya. Kok iso? Ngirimi paketan nggih. Nggih, Sampeyan diparingi hadiah. hadiah. Lah kula enten. Apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, kamu. ada. boten. Heh? Kanguru. Kang urun ladu Kok kowe. iso? Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa itu? niku seketeki kalian Kartonyono. Heeh. Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janjinya Ya. ta ya. Nggih. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Ya, ya, no. Loro ati 2. Ya, Iki ya. kayak laguku Mas Wajen saat ini. Ngono nggih. Surhat. Kisah sampean nggih. Hah? Kisah sampean. Kisahku Mas. Ya wis.
Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kiriin. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Buka celuk. Buka celuk. Sampean kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange atase C6 ya mantuk-mantuk ngene. Sama nih gak ngerti to Mas. Nyapa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita. Sama nih ra ngerti anjen. Walah. Yo Astabrata Akbar Berkita. Weh. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Anggelmu. Wih, pengayatanmu lah. Yuk, langsung. Yo. Opo Yo, ayo Mbak Bir. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane kok malah gelane ati satu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak yen kau weruh sliramu jejer dheweke Anggap tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih Tresno sliramu ra bisa jaga wes milih aku padheweke wes milih dadi bojoku pabojone Tresno sliramu ra bisa jaga tak sesuwun kalau paringan marang keluarga tansah sumandhing hayang tentrem pangajap rinalan langit bola bali mbak Yo, ndeke yo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane
rasa tresno siramu lagi sanjaga dalam maringan eling marang keluarga tansah sumandhe banyak jabu mengajak rinalani bolak-balik aja ngarani ati. Terima kasih Mbak Bir. Ya, sampun ngaturaken nggih menika Lorowati 2. Nggih. Nah, nggih. Gandeng menika Mbak Bir kita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Sinten? Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeko Mbak. Yuk seperti itu, seperti itu. Yo. Oi. Hey. Yo. Hey. Rasune kumandang suarane. Suarane. Disapa no. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel saya toh. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat toh Mas. Sehat. Waras. Sehat, toh? Waras. Sehat dan waras. Oh sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya Mas Dodok selamat Ya Allah, malam. Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sampean Sehat? gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras saya biasanya ndak waras, ki kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek bedanya waras apa? itu mesti genah sehate. Lah nek Lek Sehat. ndak waras berarti wis genah ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono ki sehat kabeh awake. Ning ora Sehat kabeh waras. ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet iya. Piro? Duh, kok piro? Piro piye to? Bebas ora waras kok. Duh. Loh, berarti kowe seneng dilekno ora Ndak waras. kok ndak sama seneng ngene iki. Kapan? Duh. Kowe ki lho dilekno Sampeyan ora ki waras. lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh. Nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Iya, nak wong ra Gus, waras akeh sehat. Tahu ngerti? Udik gizi turun dalan kok pilek ngono tau. Gak tahu. Ora tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora to. Lah iya. Kowe terus ngono. Lah jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Nggih. Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Karo aku. Kowe mau disia-sia. Ora Iya. presiden 6 bagiane dodok. Iya. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Pak. Sini. Iki berarti wis enek Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan lho. kadoan piye maksudmu? Ning lho. Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Pak. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu wis. Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Les. Telek teles sih maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Lah isa. nek aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur bocah iki. Aku bondo elek maling. Sebuah lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah iki kan guru TK juga. Guru TK. Guru TK. Loh, Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Loh, ora. Enggak. Guru SMP apa SMA toh? SMA. SMA. Sama. Pas. Aja. Mata pelajarannya apa sing? Mata pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Wah, Injil. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tuapuk kowe. Anu Apa? Tak nyun nada. Ayo, Oh, coba iya. nada gila. Tidak nyuwedek rono pokok kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo para anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca.
Mas Dodok. Dalam. Sama di sini ya Mas Dodok ya. Enggak apa-apa ya Mbak Renjel. Di sini aja. Sik ta wong jumur Biar aku di. Lah yo Mang. Kok keblabasan rono kan Kebablasan. Rene. Nah, kuwi lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng Mas Riz. Yo. Gandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Piye? Baleni mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Berapa apa penting Mbok gerakan ki yang Mbak Renjel. kowe iso ora gerakan romantis? nek gandeng keduren Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Niki mang sampean ki Jawaku ki. Berarti apa? Sampean iso. Berarti sampean iso. Ini lho. Ngene lho. Dicontoni ki lho. Dalang. Gak apa-apa. Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Iya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhewe kan ditang-hitung kok mbayari kok ora tau mak-mek. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ini. Nyanyi tak. Aku tak bagian. Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk. Oh ya sabuke dong. Sabuk ki lho, efek Duwe timah. iki lho. Oh, iya. Efek timang ki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki angin. Angin. Ndak mungkin ini. Kok ngaruh? Piye lho sing anu aku kok. Iya Mas. Iso ora diterakne ngono kuwi? Gak iso pisan kas Mas. Sing Ya. contoh. Yo, Kita. contohnya bisa kasih Mas ya. Janji tresno disekseni lintang-lintuk ing tuk. Yo, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kuwi iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajan. Nah, ki, tut iki iso ki. Nyanyi nang. Ayo sini. Janji, ayo. Janji tresno disekseni Wek, duduk. Wek, lintang-lintang ing tengah ing wengi ngono lho. ati. Aku kok gak tuk. Mang kono tuk kene. Lah kowe nek kesempatan ya rantang potok kok. Lah kene Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. karo sing Joko, sama kok ndak Joko to. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, ki lho. Warai. Niki ora grup tuk ki. Kowe sing janji tresno disekseni. Iya. Ayo. Langsung. Janji tresno disekseni lintang lintang ing wayah. Piye? Hei, lagumu kaya Banjari. Hei, aku nyanyi campur sari langgam kowe nek aku bilang aku kadung tuk ya. Iya, teman. Ora ndang tok. Udah, balik nih. Dijak. Janji tresno disekseni Lagi lho. lintang lintang Ora tuk nggo. ing wayah wengi. Aku tak menenge. Terus. Nah. Ayo Itu, terus. Mas. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne karo Mas Komet no. Ya, Oh, monggo yo. Dadene ya, Met. separunan ya. Oke, niki kata sosiati. Nggih. Oke. Siap. Coba kaya ngapa? Dadekne yo. Bersama Asto Berata. Berapa? Ada Pak Komet. Hey, yo. Ayo. Asta Berata lo Ki. Asik. Hey. Terima kasih Gempol. Luar biasa. Sing pengen. Ora tuk
tresno disekseni. Terus Mas. Lintang-lintang ing tengahing wengi, ati kang nandhang asmara. Gusti kula paringa pusaka rembulan yo ya wangi. Sumpah Mas, cintaku karo sampean selalu 100%. apa deh? 100% cintaku. Ya Allah ya. Aku semendelian. Wong bagus saja sirana rasa. Aku teko gendong tresno. Larangan asmara gawe saku rasa. Nambani hati ku jiwa. Sikat deh. Kang Mas tentang hatimu. Aku setia ngenteni sliramu. Takkan bisa ketemu. Tresno suci mantia rahayu. Goyang kembali bersama Asta Brata. Iya. Gempol luar biasa. Asta Brata. Wasek ada Den Akbar. Oke, Mas Kepet Mas Dodo, balik ke. Ayo Mas Abang. Oke. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ing tengahing wengi, ati kang nandhang asmara. Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi. Nambani kesengati iki bebu janati nang endi. Domong wayu kang tak anti-anti. Aku juga menantimu Mas. Iya Dek. Yo ngono yo. Ayo Dek bareng Dek. Yo ngono yo kabeh. Nek aku kena iso. Kancaku sih. Aku gak kuat. Ayo bawa. Yo. Apa?